menyaksikan Sugeng analai amadangi jagat raya Kumlaring kagungan seni turangga rinangga Kesenian tradisional Trangga Bali Rejo Iya Monggo-monggo para rawuh para dulur-dulur sedaya Son pambagya sagung pamirsa kang winaya kita warga agung jaranan Balerejo kang dipun pimpin dening Ijela saking desa Balerejo estining kita paglaran kita Amawela jare biasa nuju prana Sinaratan memuji Mugi Gusti paring berkah berkayu wana jaya poya Jaranan Bali Rejo Yo kita bergoyang kembali Turangga Bali Rejo Sesarangan Guru Audio Berbangga sagung pamirsa kang winaya kita warga agung Turangga Bali Rejo kang mijil saking desa kita Bali Rejo kang dipun pimpin warga Bali Rejo estining kita paglaran kita amawela jare biasa nuju trana sinartan memuji mugi Gusti paring berkah berkayu wana jaya poya Turangga Bali Rejo Rayi lalu bosek pratites prawadyobo ya iki le langge para satriya satriya goyang titik dodo
goyang Siti, sekesek, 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 goyang Siti. Ayo lo Gus, bagus. Ayo gerang, hop. Sakai kembar ono sekawan man. Hop. Katon lembean di perak kasintir ledang, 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 nyamping barang. Asa songgar sindi angkori rima pinaka cempeng kaladu wilis cempeng kaladu wilis kang kantor mencorong semorong disolo niro woi kang kadya duni lintang panjerino man woi ayo panggene Sanja he ho ha yo he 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 no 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 he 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 hopla yeah. Hop.
Oh ha, yuk, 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 yuk. Yeah, yuk, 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 yuk. Bebarengan Turoko Balirejo. Janji trimo yuk ger. Oh, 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 yeah, up. Bersama Turoko Balirejo Devita Bano Tayo ho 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 yo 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 tarik kembali iki caranane Turoko Balirejo
Ayo biar bola padha sing ati-ati nang para satriya dalu mriko marwah. Yak. Hop. Hey. Ho a. Ha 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 hey. Oh ah, ah hey, terus. Ah hey, ah ho, oh ah, ah ho. Hey, osa, hey, yo, oh ah, hey, oh ah, hey, yo, oh ah, hey, oh ah, hey, yo, oh ah, hey, oh ah, hey. No, ya. Sekali lagi masih bersama Duronggo Balerejo dan juga ada Grow Audio. Up. Gonku mikir tansah ketleron tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi bretes lililoh kang dadi saksi ning tresnaku mring sliramu rasu malang ning kahanan kang tansah dadi pepalang atiku ra kemoho gonku ninggal tresno ning ra bisa ati tambah loro. Asik. Ayo lo sungging. Oh, pas. Yuk, pas.
ora bisa manunggal sawiji. Jam Surabaya Karejo bergoyang. Bro audio matres. Dalam Dek Sus. Oke. Ijo. Ijo. Sak dose. Yo. Kuning gerbang sangat lerong satu. Kali aku ninggal kesliramu. Aku tak jroning ati ing nalika kuwi. Bretes milih dadi saksi. Ning tresnaku ning siramu rasumelan. Ning kahanan kang tansah dadi papalang. Atiku ra kemoho konku ninggal tresno. Ning ra bisa ati tambah loro. Gonku ngampah saya loro. Ninggal tresno kamatar gonku nalongso. Goyang titik. Rayirna padha sing ati-ati nengge para satriya-satriya cilik Turangga Balirjo. Oke, terima kasih Mbak Maya. Terima kasih.